Ngeten. Tauhid iki sing penting awake dhewe mengesakan Allah. Dadose qul huwallahu ahad. Dadose jadi kullu syai'in semua segala sesuatu rusak illa angin Gusti Allah. Imanuna bi khaudin khairul rusuli hatmun kama qaja'ana fin naqli. Niki dah. Jadi kula sampeyan iki disupre seharusnya harus berkeyakinan, harus beriman dan bolak-balik wong sawangsul iman kuwi wonten ati. Imanuna bi khaudin khairul rusuli hatmun. Kula sampeyan disupre napa? Wajib beriman bahwa ada telaga yang menjadi milik sak bagus-bagus Rasul ya kuwi kagunganipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi hukumnya wajib kula sampeyan berkeyakinan Kanjeng Nabi dipun paringi kalian Allah nggadahi telaga wonten swargane Allah. Namine telaga Kausar. Kama qaja'ana fin naqli. Mergo napa? Kula diwajib sudah dijelaskan. Sudah dijelaskan. Sudah ada dalil, sudah ada penjelasan bahwa Kanjeng Nabi teng swarga dipun paringi kalian Allah ingkang naminipun telaga Kausar. Ya nalu surban. Ya nalu mekowe surban ing ngombe. Menu saking kaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Sapa aqwamun pira-pira kaum wa kang nuhoni. Sapa kaum bi'adin kelawan janjine ke akwam. Kelawan janjine akwam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulan ngucapo sira yudadu dan tolak dan tundung dan usir sapa man uwong tawa kang lacut sapa man. Dadi kula panjenengan sami dipun supre wajib hatmun iman wonten kawontenane telagane Kanjeng Nabi seperti yang sudah dijelaskan pinakli haudi masiratun syahrin. Jadi terus pundi? Bismillahirrahmanirrahim. Ambone wiyare telagane Kanjeng Nabi haudi utawi telaga ingsun iku masiratun perjalanan pelakon syahrin. Jadi sebulan. Wa zawayahu sawaun pojoke sudute
pojoke haud niku sami. Padha. Bentuke sami. Mau banyune toyone telagane Kanjeng Nabi abyadun minal labani luwe putih tinimbang minal labani tinimbang saking pawan luwe putih tinimbang susu wariku bondone toyone telaga niku wau abyatu minal miski luwih wangi timbang minyak misik. Wa kizanu aksal minan nujumi sama. Masya Allah. Loh. Kedonge luwih luas saking dadi ngene penake omong padange dadi lampune aktar minan nujumi sama luwih padang timbang pira-pira lintang langit. Lah padahal lintang sing napa langit dunia iki jarake pira teko bumi jek ketok senajan kelip-kelip. Loh. Nang dhuwur nadomane baye musonat yana lusurban. Wong kuwi sing nderek perintah Allah, wong sing man amanah wa sadaqa bil yaumil akhir. Wong sapa ae ya saged kula sampean sedaya. Man wis sapa ae. Amanah sing iman kalian Allah. Wa sadaqa dan membenarkan hari akhir. Wa abba sunnata Rasulillah derek sunai Kanjeng Nabi. Nah, ringko surban akwam kuwi iso ngombe. Lah wong man saroba man fa'ala man syariba minhu wong kok ngombe saking haud telagane Kanjeng Nabi falayat ma'u abadan wis ora ngelak selawase. Lho ngene iki awake dhewe pengen ora dadi minu aqwamun wa fauqi asim man amana wa sadaqa yaumil akhir wa atba'a sunnata Rasulillah. Lho sunah lho ya nang kene sunnata Rasulillah wis purung kula sampean sedaya ayo digrayahi dhewe ora sah ndelok liyane diangen-angen piyambak. Empun napa dereng kula sampean sedaya nglampahi napa sing sampun didhawuhi sampun dilampahi kalih junjungan kita jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo wis purung awake dhewe iki petuk wong mesem sunah. Wis purung mlaku liwat nang dalan paling cilik ngapunten enek kayu enek watu nang dalan iki mbok inggilne wis purung mpun napa derek apa malah mbok sing pari panggah nang dalan apa malah gesangi kotak mbok kae botol kae watu bae satu kancane sikile lara mpun napa derek ayo digrayahi dhewe. Saniki ngoten niku enteng. Tapi dilampahi, Masya Allah angel.
sampai siwakan mawon Kanjeng Nabi boten wantun tuwur siwakan. Engko wedi ajri Kanjeng Nabi engko nek diperintah enten wahyu siwakan wajib. Mpun apa derek mlebu kelas sikil tengen uluk salam pamine ngoten. Salat ba'diyah. Nah, salat qobliyah mpun apa dereng. Dadi ya nalu surban wong sing iso ngombe nanggone ngunjuk nanggone telagane Kanjeng Nabi nggih menika. Aqwamun wa pau bi adihim. Yudadu man tawa dudu wong sing tawa lacut. Dudu wong sing model ngoten niku. Nek wis man amana wa sadaqa bil yaumil akhir wa atba'a sunnata Rasulillah terus pilih walam yughayyir walam yughayyir hatta mata. Jadi orang-orang keyakinan itu tidak berubah dari hati kita. Kita tetap berkeyakinan, beriman kepada Allah dan Rasulnya. Terus membenarkan bahwa hari akhir akan datang. Terus mengikuti sunnah Kanjeng Nabi. Model bentuk 3 syarat ini tidak berubah, tidak diganteni hatta matan sampai kula sampeyan sedaya tutup wajine dipun timbali kalian Allah. Jadi awake dhewe yo mek muga-muga. Tapi yakin yo kudu duwe keyakinan. Kudu duwe keyakinan awake dhewe. Artosipun terus muni, wong Gusti Allah pripun? Ghafurur Rahim, Rahman Rahim, banget welas apike. Lho, kula tangkoti sampean. Hubungannya sampean ini karo Gusti Allah baik-baik saja atau tidak baik-baik saja? Tapi kok iya, men? Hubungannya sampean ini karo Gusti Allah baik-baik saja atau tidak baik-baik saja? Nek kok gak jawab iki. Lha bisa mbok sembah lho. Baik-baik saja ora? Baik-baik saja ora? Sampeyan ora akui iki. Ya kudu baik-baik saja. Saiki lagi tes siswa. Sing ngetes sinten Pak Kae, Bu Kae. Wes, aku santai nek ngetes kae. Nek ngetes amane Pak Kae, Pak Yusuf aku santai. Lha kok malah seneng. Lho hubungan aku karo Pak Yusuf baik-baik saja. Jadi lu mau dites aku gak iso ya piye. Tapi nek Pak Kae, Pak Sopak kan aku gak seneng. Gak baik-baik saja wis. Lagi mlebu dicelur metu kringete. Kuwi urung wetenge selendep-selendep wis. Wong ora baik-baik saja. Lha saiki nek gak baik-baik saja, sampean mesti tingkat ketakutanmu, kekhawatiranmu di atas lho. Ambang batas mesti wedi ya ora. Lho, logika ngalar. Baik-baik saja napa mboten? Ya kudu baik-baik saja. Mergo apa? Yakin Gusti Allah kuwi Rahman Rahim. Rahman Rahim. Jadi lho, kaya sing diceritakne Badui, dadi wong Arab ya nek Badui sowan Kanjeng Nabi teng majelis Khalaqatul Ilmi ketika nang majelis Kanjeng Nabi. Matur ning Nabi, ning Rasul. Ngapunten nderek tangkot. Mengke teng alam akhirat, hari pembalasan, hari penghisaban. Sing ngisap amal apik karo Allah niku sinten Kanjeng Gusti Allah. Mesem nggih pun Kanjeng Nabi. Matur suwun, penake omong. Sahabat iki dawuh, iki piye to Badui iki?
bar matur Kanjeng Nabi didhawuhi nek Gusti Allah kok malah kaya mesam-mesem seneng. Badui. Dadi Arabi Badui cara sampean nemoni nang kitab nanti Arabi jenenge Badui. Pedalaman. Suku asli. Lah maksudnya piye to sampean tak duduhi ngono Kanjeng Nabi ngendika malih dangu. Kok malah seneng. Lho kula seneng Kanjeng Nabi sing ngisap Gusti Allah. Karena begini nopo hubungan kula kalian Allah selama ini baik-baik saja. Saya tidak teko. Sampeyan iki kok diutus. Diutus Pak gurumu. Ki terno ngene Pak Kai. Lah kowe iki wis ketok musuhan karo Pak kuwi, hubunganmu gak baik-baik saja. Piye rasane kowe arep ngaturnya? Kok sampai karo kancamu bareng kowe gak titip salam gak ora loroan iya ora. Mergo apa? Dalam apa bingkai tidak baik-baik saja. Jadi kudu yakin Allahu Rahman Rahim, Ghafurur Rahim. Jadi kudu yakin baik-baik saja. Jadi yo walam yughayyir walam yudril hatta mata. Awake dhewe iki dakwah ruku dakwah nang ngene yo wis ngene bolo ngene dulur. Kudu wis penak-penakan dhuwur-dhuwur aja angel-angel aja abot-abot. Sampeyan wis ngerti kubu sebelah. Piye? Mati bersama Bapak di surga. Penak to. Ya berarti kudu yakin hubungan awake dhewe karo Gusti Allah baik-baik saja. Wong iki ben nyaman ben enjoy menjalankan syariat Islam. Padha karo sampeyan ditangkleti dulure nyuwun sewu. Iki ya penjelasan dienggo menakne pemahaman. Ditekoki dulurmu nang Mojosari piye? Kalau adikmu pengen sekolah nang kono apalane wabot tutukari gombal ilang. Wes iya promosimu ngono wingi wedi apa budal wedi bae ditukari sing nukari ya sing ditekoki dimuki gombal sing dimuki ya sing ditekoki wimeng sing mbuli ya sing ditekoki wimeng tanpa sadar jadi yo kudu promosi jadi sing enjoy nah ngono ya wis penak koncone akeh mak wis penak awake dhewe kesel nek sing nukokne teh kudu ngono kuwi tenan to tenan ya kok ngono kuwi tenan ya buktekno cara sampean iki ditakoni dulurmu ya buktekno ngono kuwi aja penting ngongkon awake dhewe amar makruf ya kudu lakonono dhewe aja ngongkon tok lho aku ini mondok alhamdulillah gak tau loro kilo mripatku tok loro angger jauh dulu biyen awale loro dadi angger sorokan ngene Pak Guruku pengen biyen nek mbuh ora ngerti apa mergo piye arep tuku kacamata iki kira-kira ya ora ngerti pindhone nah ya larang ora duwe duwe tahun 90 awal dadi ngene angger ngaji ini apa to At sakit Pak, itu ya panggang ngaji tapi ngene nek ngene gak kuat, lagi terus gak kuat tapi bagiane ya cah kok gak mlebu sekolah dia sakit, wis mbok golekne teh wis mbok golekne sarapan artosipun piye? Pak guru iki ndan ngono iki berarti sing diutus aku aja genti ngongkon kancane ayo digreye ciwi-ciwi gede genting ngongkon kancamu apa? Nah, genting ngongkon adik kelasmu apa mbok tandangi dhewe? Wah, waduh aku kesel bar renek. Dadi awake dhewe duweni cita-cita muga-muga klebu aqwamun wa fauqi ahdi. Lah nek ngene iki wis jek urip muga-muga husnul khotimah. Tapi kok wis innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kapundhut wonten ngersa dalem Allah fulan bin fulan jaman nika ya husnul khotimah wis bar bro muga-muga ditampa ngamale disepuro dosane aja muga-muga husnul khotimah wis bar
Donga kuwi kanggo urip karo urip. Ngono lho. Aja gagap awake dhewe nang grup ana ngono. Muga-muga kene khotimah muga wis ben kaya empati. Oh, Allahumma fir lahu warhamhu kowe artine gak ero. Ya padha karo Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Gusti Allah itu kamu. Njaluk apa to? Rabbana atina fid dunya. Sing mbok jaluk apa? Rabbana atina tahu kok tempe-tempe padahal maknane cucu tempe. Bahasa wae nyuwun ya kudu paham to. Bro gimana? Sepeda apa mau kuning? Sepeda. Kudu paham saya diobah. Jadi muga-muga awake dhewe klebu akwamun. Ya nalu surban menu akwamun apa bi'atihim. Aja klebu juga dumantoko. Padha karo muga-muga siratal ladzina an'amta 'alaihim dilebokne golongan wong-wong sing wis diparingi nikmat kalian Allah. Ghairil maghdubi 'alaihim dudu golongan walal dolin wong sing sasa. Ya ndonga yo nglakoni sak mampu. Ngono lho. Wa wajibun lan iku kang wajib. Syafaatun utawi oleh syafaat Kanjeng Nabi, syafaatul musyafa'i utawi oleh syafaate Kanjeng Nabi al musyafa'i kang den trima syafaate Muhammadun rupane Kanjeng Nabi Muhammad muqaddaman kali kang den dinginake la tamna ojo nyegah sira. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Kula sampeyan sedaya atosipun iki nanggoman wajib nanggone awake dhewe etikot anane Kanjeng Nabi nggadahi syafaatul utmah. Syafi'an wa musyafa'an. Namung syafaate Kanjeng Nabi ingkang dipun tampi. Lintune mboten ya ngosik, kuncine nggone Kanjeng Nabi. Dadi nang besok gawe-gawe mlayu. Nanggone awalun nas gone Nabi Adam. Wah, gak iso aku nyafati, aku dhewe duwe kleru. Dawuhe ngono. Ngene Abul Basar Wane Nabiullah Ibrahim yo gak iso aku. Akhire mlayune nang ngene Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi muqaddiman ala ghairihi. Dadi syafaatul udna syafaat Kanjeng Nabi. Gaul kunci lagi liyane. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi syafaat itu nyuwunake kebagusan minal ghairi lil ghairi wong liya nanggone wong iki. Nek pun Kanjeng Nabi nyafaati Nabi lintune lagi strukture bergerak. Terus nanggone umate, nanggone waliullah, terus nanggone para al ulama warasatul anbiya, terus mudhun nanggone bapak ibu iso nyafati anak, semono uga suwale anak iso nyafati ibu bapak. Dadi sing bejo sapa sampeyan nang pondok? Wong tuamu. Senajan sampeyan nang pondok ya ngempete masyaallah, ya rekoso tenan ora mbuk sampeyan sing rasane. Jamane ora padha. Biyen ya rekoso. Saiki ya rekoso, cobane sing mboten sami. Padha rekosone. Nek utamane ndi? Tetep utama sing dhisik. Tetep utama sing dhisik. Tapi padha-padha ya samane bejo.
takdir kalian Allah dikirim nang pondok. Iwak Allah saeneke ndongakne wong sing tolabul ilmi. Ngurip-ngurip agamane Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghairuhu tawiliyane jeng Nabi. Wa ghairuhu tawiliyane jeng Nabi. Min murtado bayane saking wong kang den ridhani. Al-ahyari bayane pira-pira wong kang bagus. Iku yasfa'u nyafaati ghair sama kaya keterangan koja akang teman-teman teko apa mafil ahbari ing dalam pira-pira hadis lah mang wis dicuplek saiki. Dadi kula sampeyan wajib berkeyakinan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad kuwi nggadahi syafaat. Nabi sing nggadahi syafaat mungkin arane syafaatul uzma. Lah kuwi sampean aja dadi latan wong sing berkeyakinan ora oleh syafaate. Kanjeng Nabi mboten nggadahi syafaat. Kuwi nudune kula sampean nglakoni dosa dadi ahline, dadi golongane wong-wong sing nglakoni dosa gede. Jadi kula sampean harus berkeyakinan yang bagus. Derek man wis dijelasin man amanah wa saddaqa bil yaumil akhir. Ngono kuwi. Terus wa gharu min murtadil ayari asfa kama qajani fil ahbad. Pripun? Liyane ngose kuncine pasporte Kanjeng Nabi nyafaati riyin murtadil ahyar yasfa. Terus lagi liyane iso nyafaati. Itu jaizun krana iku kang wenang ghufranul ghairul kufri utawi ngapura dosa sakliyane kufur falanu kafir mongko aja ngarani kafir kita mukminan ing wong mukmin bil wisri selagine bil wisri ya apa ya bil wisri falanu kafir mongko aja ngarani kufur kafir sapa kita mukminan ing wong mukmin bil wisri kelawan sebab jenenge kelawan bil wisri sebab nglakoni dosa ae
ghairil kufri. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi min murtado ahyan. Bisa apa minal anbiya mang wis dipilih bak Kanjeng Nabi, minal anbiya wal mursalin wal malaikati wal sahabati wal auliya wasyuhada wal ulama amilin. Terus mengisor. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi ijaizul punah kufranu wairul kufri. Jadi diperbolehkan mensyafat, nyafaati wong sing nglakoni dosa. Tapi dosane dudu dosa kufur. Mergo napa? Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa may yusyrik billahi faqad iftara itsman mubina. Jadi Gusti Allah innallaha yang taukid sesungguhnya ono kene Indonesia. Jadi sak temene ora bakal layal firu ora ngapura. Ayu suroka sapa biwong sing nyeputokne Gusti Allah. Wa yaghfiru ma duna dzalik, tapi ngapura wong sing nglakoni dosa duna dzalika sakliyane mengkono-mengkono syirik. Sapa wi limaya sak kanggo wong sing dikersakne Gusti Allah. Jadi diperbolehkan mensyafaati orang ufranu wairul kufri. Tapi kalau sampean yo diperintah dilarang atau sipun enek pasal perintah, enek pasal larangan. Falanu kafir mukminan bil isri. Jadi ojo gampang kafir. Gak bu swarga sing duwe swarga sapa? Apa perumahan nang donya? Falanu kafir mukminan bil isri. Boten pareng. Boten pareng. Pungkasane lho mboten soma. Apa ora ngerti enek iso lho. Enek iso. Ulama enek kiai. Santri ini akeh. Ngalim waliullah nek ngulang nang awang-awang. Santri ini melok mumbul nang awang-awang lho. Pungkasane suul khotimah ora pareng. Terkadang kan ngeten to jaman sak menten. Nyuwun sewu. Anake dipondhoni nyuwun sewu. Ternyata bapake jangankan kok ngaji, salatnya dereng. Ibuke salat nggih mboten. Tapi pengen duwe anak, pengen duwe zuriyah generasi sing harapane soleh. Makanya basa mau pondok kaya nyuwun sewu ngene dhewe iki. Kelas 7. Sak kelas mesti benten. Enek sing wis tau TPQ, TPA, enek sing belas nulisnya dereng saged. Ya apa ora? Lha nek lingkungane si are Islam urip, TPQ maju goblok iki bangeten. Ya apa ora? Nulis gak sebangeten. Mergo lingkungane ngono kuwi. Nek dilalahi daerah terpencil Arab sekolah diniyah yo PPQ adoh. Lingkungane dilalake sing gak sekolah, tapi gelem mondok wis top. Ya terus piye? Maklum tuh. Terus sampean ngulang ismul awal. Ora mbok lus-lus, mbok priliki, mbok getaki bar. Jangankan arep paham ngaji. Rasane luruh, ya ora. Pas itu tak bahas ya, ora bahas kelas. Nek songo wis mulai muncul
bibit-bibit ingkar, bibit-bibit nakal kelas 9 mulai golek jati di golek perhatian. Tapi kelas 1 lho aku kadang bolo-bolo ini piye to bro iki? Nyekel kelas 7 mbok betahi. Nyekel kelas 10, kelas 9 mbok lus-lus. Piye maksudnya? Nek aku ya ora. Nek kelas 7 ya dilus-lus. Bung iso nulis yo, bung iso nulis dereng belajar ya alon-alon. Sing penting rasane alon-alon. Sesuk bung iso nulis dibaturi. Kelas 9, kelas 10, kelas 11 gak nulis. Metu kono. Cek ngono neh metu kono. Cek ngono neh mulai wae rasa ngaji ngerti-ngerti. Lah kok wong larang wong kelabi ora. Lah nek niate ngaji mosok bendina ngono kuwi wis gedhe. Mosok kan ngelus-ngelus yo kualik. Tapi prakteknya sitok loro nang kene nek gedhe dilus-lus. Ben dibolo. Ngurus wi. Engko nek sing cilik diketaki. Tapi nek adik dhewe nang kene wani ketaki ora. Adikmu kandung lu wani ketaki ora dadi pengurus wi. Paling malah mbok lho wis mbok jaluki duwike. Ngono kuwi. Dadi malah dilus-lus. Diwarai nulis, diwarai nulis. Mergo kok omah ora padha sing didelok. Jadi kula sampeyan iki kudu duwe ngene iki. Program tarbiyah sak kelas sekian 30 wis 29 anak. Seminggu sesasi baturi ngaji, wong iki golongan A, iki golongan B, golongan C. Pirang golongan. Apa ya mek? Jadi wong mboten sami. Tapi harus mau dengan perubahan asalkan arah yang lebih baik dari program yang lama. Jadi belajar, ayo belajar. Ini iki yo ngaji, iki dinggo iki yo ngaji, yo praktek. Engko ben gak gagap, ben gak kaget ketika pulang. Tidak semudah sampean dadi pengurus ya roan. Bocah 50. Paling sing gak budal 5 10. Gawe nang omah roan. Budal yang budal tak budal cangkruk. Itu ngingoni aku ngongkon aku roan nang omahku. Urung karuan. Ngono. Aku mbiyen kasih Pak Guru. Eling aku iki. Sowan nang kotaan. Nang omahe angel lho. Angel. Angel pokoke nang omahe. Masyarakat angel. Kowe cacahe cah 200 pinjil ngono. Roan, krungu suaramu wedi mlayu dhewe-dhewe roan. Kowe nang omah roan. Pernah apa ngongkon aku roan? Angkatmu apa ate? Oh no, kudu dilus-lus, kudu ngrangkul nang omahe. Ngono. Ben ora kaget. Dadi yo ngaji. Ngaji kan macam-macam iki. Nek sing masak yo ngaji. Arek manggonmu masak nang ndi? Kowe ngladeni sapa niatmu piye? Sing itu. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoke aja sampe parano kafir mukminan bil isri. Kafir we. Bahaya. Ngomong enak men kafir. Enak men. Ora beda ngono kae. Saiki zamane maju koyo ngene, kok HP nggih tak nang kamare roh ndi-ndi. Ngono kae. Kafir untungi. Omahe dirusak. Lha omahe dhewe dirusakno oleh ora? Kan ora oleh. Waman utawi sapane wong iku ya mutu mati sapa man. Walam yatub lan ora tobat sapa man. Walam yatub lan durung tobat sapa man mindambi saking dosane man. Fa amruhu mongko utawi Fa amruhu mongko utawi perintah man iku mufawwadun den pasrahake li Rabbi maring pangerane man.
Dadi ngono kuwi ya dipasrahne kok orang tobat wis karo Gusti Allah, Rabbi pangerane man. Tarik kersane Allah terus pundi walayak taulahu bil ab. Wah. Bil afwi wala bil iqabi. Dadi yo iso disepuro lan ora disiksa yo sak kersane Allah mau. Lima yasha. Wong awake dhewe coba mlebu suatu kok mergo amale. Mergo fadhole Allah Ta'ala. Tapi yo tetep kudu nglakoni perintah Allah sak mampune ngedoi larangane kanthi mutlak. Ngono. Dadi terserah Gusti Allah. Piye disepuro wala bil iqabi ya ora disiksa. Fama ya'mal mithqala dzarrah khairan yara. Wong lakoni keapian sebiji sawi. Ngerti isine sawi ngerti ora? Nek karo tumo nek wis. Nek karo wiji sawi tumo. Wis. Khairan yara. Dadi nglakoni apian saiki khairan yara Gusti Allah mirsani. Apa sing dilakoni wimen. Lho. Wis. Dadi engko nek mati urung tobat, ya wis kantun Gusti Allah. Lah nek ngenutne cerita-cerita wong alim kisahe yo macem-macem. Mergo fadhole Allah. Gusti Allah dawuh dadi engko nek wis di alam kubur ya kersane Allah bil afwa wala bil iqabi. Disepuro ora disiksa. Tapi Gusti Allah la yufliful zat sing ora nglayani janji. Allah Ta'ala dawuhne Kanjeng Nabi dawuhne wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wong arep mati ngucap la ilaha illallah ya mesti suwarga. Tapi nek gak tau muni la ilaha illallah, kira-kira saged napa boten? Logika nalar iso ora. Ngono lho. Dadi nek ora tau muni la ilaha illallah, maksud iki nguncake ora bantah hadis, beda. Dadi dakhalal jannah. Ngono lho. Dakhalal jannah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wis pokoke sing penting kula sampeyan yakin Gusti Allah nggih enggak ada sifat Ghafurur Rahim. Hubungan kula sampeyan kalih kula awake dhewe hubungan kalih Allah selama ini baik-baik saja. Wa wajibun lan iku wajib ae syarak maksudnya takdzibun utawi nyiksa takdzibu ba'din utawi nyiksa sebagian irtakabu kang lakoni sapa ba'dun kabirotan ing dosa gedhe. Ya nek wis dosa gedhe gak kena diarani. Sumal khuludu nuli utawi kaya khulud. Sumal khuludu nuli utawi langgenge badun iku mujtanabun den dohi
Bismillahirrahmanirrahim. Dosa gede syirik sekaruan. Syirik riba mangan bondone cah yatim. Wis apa neh? Wah. Nuduh wong wedok apik-apik nglakoni zina. Itu dosa gede. Lah nek wis dosane gede, lho. Ya disiksa. Mergo la yuliful mi'at. Wasif lan nifatono sira syahidal harbi ing wong kang mati syahid perang bil hayati kelawan urip kang luwih sempurna. Waras kilan paring rezeki sapa Allah ing syahid min mustahal jannati saking piro-piro kenikmatane piro-piro jannah. Mugi-mugi Allah Ta'ala paring tulung paring pitedah dilebetake golongan sing saged ngraosake kelogone Kanjeng Nabi, paringi gampil nglakoni perintahe, gampil ninggal larangane, ditetir kalian Allah, didadosake anak sing sholih-sholihah, bejo mulya dunyane, bejo mulya akhirate, dipun akoni dadi santri, dados santri Mojosari. Siril Fatihah. Ala Muhammad.